Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Jadi ceritanya hari ini habis ngantar Robi ini uji nyali, bos. Ini pulang, tinggal mulai. Oke, anak musbar pati ini Arab. Uji nyali nesu. Oh, orang apa tes nesu? Lah kejar, yo. Oh, kejar. Nah, karu-karuan pola nih. Yo, bos. Jalan pelang, bos. Lokasinya nih Jati Bayi. Jati Bayi cek anget. Rasa nih omah di dandani son. Karo Misbah, Pak Bi, aku dan Tobi. Ada lagi anak lekmat. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Apa nih? Dah, Bah, rono, Bah. Kakak nyapo aku mbok kon alon-alon. Heeh. Angel Pak. Iki tenan aku gak hidup. Paten sik Mas. Wis oleh kok cilikno. Gak nduk piye? Gak mlidok. Awe kan sadurunge wene jamu lho. Heeh. Awe kan anu to. Ngingeti, sret. Ning kono enak putih-putih ning sor. Ning sor Jati, pas. Sis pirang meter karo kamera? Gak kamera aku. Piye to? Piye to Mas? Karo lokasimu berang meter? Lokasiku. Heeh. 100 meter. Kan me adoh to, cilik no lho. Heeh. Tak inget om ndak gede. Lah bar kuwi kan aku anu to maca anu kula Bibra Binas to. Heeh. Iki tak ingeti tapi iki gak merinding, gak wedi gak apa. Heeh. Tapi ndak gede. Terus kayak kon anu, apa jenenge? Njaluk jamu ki lho dikawan lho. Heeh. Tak ingeti terus. Terus tak awehno terus tak ingeti neh. Wis jek tetep ning kono. Berarti karo kamera ndine. Karo lampu ngene iki. Karo lampu kene iki. Karo lokasi lampune mau. Apa ning ngitane to, Kak? Heeh. Lah wingi ning konone lho pokoke. Ning nggo sampean ki lho tak pas puter balik lho. Lah Jati etane wi. Iya, Bos. Jadi iki bilang Pak Di alon-alon aku merinding. Iki lho, merinding lho. Pak Di alon-alon. Lha kan apa, Pak? Wis tak pokoke alon-alon Pak Di. Lah iki gemeter. Wis gak tak balekno rono. Wis sadar apa ora tak tekoki. Sadar apa ora? Aku sadar. Terus ya wis nak sadar kan tak kira masih pengaruh sing ndek mang. Sing dek mang. Ngono. Tapi aku ora wedi, Pak Dik. Biasanya wedi iki gak wedi. Gak wedi. Tapi keteke wujude apa-apa ger putih tok. Putih tok. Pisanane cuwilik kandhane cuwilik tak ingeti ngono lho. Terus tak ingetine ndak gede terus iki njaluk jamu. Aku bar njaluk jamu mbok ngerti nek. Tak ingeti aja enek. Wong belah-balik tak ingeti ngene kok. Pantau terus. Jadi Ropi kita tinggal ning kono, Bos. Jati Bayi. Apa? Hilang ini. Surupan apa tem? Wah, nesu karo tas jumlah dupa kok. Terus apa sebenarnya? Arep tak jumlah nesu wonge wi. Duduk ning iki, Bah. Karo lokasi iki karo iki ndine? Karo iki. Lah kan aku ning kok kene to nggih ning etane lampu to. Nah. Ngreng. Kan ning kene to. Komen langi. Ning kene iki to nggih. Do ngetan lho. Lah kuwi lurusanku pas Jati iki lho Pak Dik kaya benggangane Jati lho. Wis sing lurus dalanan kae. Yo. Sampean kan metu kulone to. Heeh. Lah kan aku ngomong sampean to nggih. Alon-alon. Lah aku ning etane pas. Ora keserempet. Tapi tak ingeti saya ndak uga enek. Bedak kene. Alon-alon Pak Di aku yang merompinting to. Wis aku puter balik. Dipantau terus. Aku yo mbaten lho, nyapa kok puter balik Kayak aku. iki mat gek neng. Lah iya 50 meter. Ana terus mati nek blak malah awake. Iya samare kesurupan. Montore di depan siap siaga wak dhewe. Soale nggone Mulai anu tenan lho. kok kono kae mau tak pantau terus. Nggak mau mati. Terus sempat mati ya piye to, Pak?
Mati karena sinyal. Bukan. Sinyalnya wangel. Ono bos. Wes kita iki mantau PI sih ya. Mantap ya. Mantau PI. Nanti lanjut nanti ya bos ya. Ya. Oke. Iki malah dolan sinapon. Masa jam wis entek? Entek. Adi. Jam wis entek. 30 menit lho, jadi sak jam ya to. Mbo. Sak berapa? Lah mama tepe wis entek. Pot lambi kan cowok lambi iki lho. Masa? Ayo parah nih. Sana ngawur ya. Masang kita. Ya masang kuwi ya. Ayo, Pak. Ayo. Lah iya aku gak ngerti jirene sak jam ndek mau tapi kok ngomong tepengnya 30 menit. Jadi wis beres. Gak musane apa ya? Ya. Ya ngompol tak ini. Ngompol. Pesek-pesek. Ayo. Lho tak gendong kek siji. Aku tak Di di. stok becik bareng iki. Bisa nepi bos. Wah ya, kan kono kadek aku ya. Ya. Ntar gini ya. Jadi ngomong ini 30 menit guys. Jadi ngomong 1 jam. Tapi kok pengen serampung. Nah, perjalanan. Jajal pe rasane wong anu ki. Oh. Nyawur ae. Ngeri bos. Antar mentok. Alah harus kelimpahan. Nah. Hah? Gua mislah HP-mu. Lah. Pantau terus, Bang. Ya. Ratane gua. Iya. Lare gak penak, Bos. Enggak penak, Bos. Ini jalan enggak. Ini Pak, sini. Langsung. Kene berwinting kan? Gak ya, Pak? Gak. Oh, iman no. Kuwi piye to? Dadi mengi pira to? Lah aku ora ngerti maksudnya. Jam. Dari wong-wong. Wes nesu ya to? Oh, nesu. Apa sih? Lu ngatek kabeh lu jembut barang. Gak.
kamera Dik. Jadi teman-teman, pas tadi gak cerita bah kene bahasa sesungguhnya, Bang. Pokokmu. Dek iki ngerti putih-putih ning ndi, Bang? Aku kan ngene Pak. Ngertimu ning ndi ngertimu? Tonton iki, aku iki. Ya, tonton Cuk. Iki lho. Betul. Lah kene sing dinyali wis gas ke kamera to. Lho. Lah dukawan ki lho. Loh, Lho. to, kok nesu nyapa Oh, kok nesu nyapa? Kuwi lho. Lho. Kene iki aku iki. Lagi nesu nyapa lho? Iki lho sing ngerti lho. Kowe kok nyanyi. Sing dinyali aku. Lho. Nyapa nyeka kamera? Lho. Berwenang. Lho. Lho, maksud wis piye? selesai, iki Iki wis selesai, bar, selesai, gak iki. ada sejalina. Lho. Iku wis bar. Hah? Hah? Iku wis bar. Lah kok malah Srak-srak ning kono kuwi yo. ning ndi? Kono lho. Santer di, santer. Bah, Ren, Bah. Sek-sek ning ndi? Sek-sek ning ndi? Gak iki gak sambas kuwi. Aku mbak Misbah tadi. Misbah teko kono, aku dicetot. Alon-alon Pak Di, dek gemeter. Tak mbakku balik rene to dek mau. Kowe crito ning kene. Gak usah ning omah ae. Lah ternyata ketika ning ndi, Jal? Nanti, Kene Bang. kene to. Culoki to, culoki. Tak culoki. Gawe sang. Mas Brono. Heeh. Tak ngetine kono kene putih-putih cilik Pak Di. Sing ndi? Ning kono kae. Sing iki. Iki lho lurusanku ki lho. Ya terus. Oh, kono ke. Kan kono kae to. Tak ngeti kan cilik to. Terus aku madhep rene ndelok iki. Aku muni. Misbah meneng ae. Engko nak kesurupan lebah aku muni ngono. Engke wis rada gedhi. Wis rada gedhi. Wis rada gedhi terus ngelongo jamu ta aku. Heeh. Terus tak ngetine iki jek enek. Ndak gedhi ning kono. Terus aku kan sadurunge kuwi kan maca anu Pak Dik. Maca Panas gitu. surat Anas ya. Ya wi bar iki gak wedi tapi pengen ngingeti terus. Lho. Lho. Kowe kok neso nyampe cekat kono. Alah, oh negatif tok iki. Negatifnya piye? Lho kok iso Kok iso Iki paling binget ning kene kok. wong kuwi lho. suwe wong wis diparani, ya dipantau. Aku ki bingung, terus terang karo ngomong ki bingung ning omah. Enek iki ayo keduang nang kene ning gurimu kene mijet-mijetan. Lho. Kowe ning kok kono, ya ta, Bos? Kok sok anu ae. Oh. wong kuwi lho. Sik keluar. Kok jan gumun aku ki, Bos. Jadi ceritanya ini tadi anu menjemput Ropi BTS di rumah, Bos ya. BTS Ropi. Jadi makane kowe tak kon gawe video duk ngono ben wong ngerti. Ben wong ngerti, engko nek gak ngene ndaran settingan awak dhewe ta, Bos. Alah Misbah serupan settingan. Tapi putih-putih ada. Aduh. Tapi ndak gedhi. Lah pomo aku rono ki tak tabrak bah wis. Tapi aku merinding. Tapi aku ngedak kono iki gak enek Pak Dik. Sampai nyondol aku lho muni alon-alon Pak Dik lho. Yo. Karena aku ngerti to nge. Alon Pak Dik. Lah nyawa tebah aku terus wis bocah ki rung sadar bocah ki. Aku ndek pikiran rung sadar ayo ning padangan ae. Karepku tak sadar ning kene. Wis sadar ora, Bah? Sadar. Berarti dek rel. Terus sepur. Tapi ketika iki mau gak enak ya. Iki gak enek, tapi iki cara rene gak wedi. Piye to Misbah ki omonganmu to? Ngene Pak Dik. Ini to ngero. Heeh. Bar mau panas wis gak wedi, gak merinding gak apa. Terus Oke wis. Kan terus lewat kono to. Lewat rono iki gak wedi cuma iki tamatno ngono lho, jek enek apa ora tibake gak enek. Aku omong Pak Dik alon-alon lho Pak Dik. Lampu kene popol bos. Misbah ngerti putih cilik, mbok pandang terus iso gedhi, iso gedhi. Lho Guyu iki ngene piye? demek poli terus lho. Kowe enak ya. padha ganti karo atine. Kok guyu wae kene apa piye? Asih ndi, Pak? Wong makak lho kuwi nek obane kok aja nyenggaki wong. Kowe ngerti rasane to? Kok sok wong iki aja nyenggaki terus. Ngono lho. Kok iso ngumun aku. Wes ayo pulang. Wes ya. Wes sahur ya. Oke, Bos, jadi gitu. Simon go suket aku. Untuk Kalingan Simon lu suket. Pernah kon ngarep, lha ngarep nang kene piye to? Tak omongno.
Wes jadi ngono guys untuk absen hari ini. Iki piye Masih banyak sudah menonton. Iki BTS Robi apa iku jenenge? Uji nyali guys. Jadi ngono, semua aman nggih, aman. Tapi gak koyo apa selibet-selibet kan iki. Nang kono lho krosek-krosek sungokno kamera to. Lho, ning kono gak kru lah bogeng nyetel son lho dandani son. Booking bareng tengah kok. Lho, nah sunah Pak Dik. Kok iso nasu terus ngono bos pokoknya terima kasih banyak sudah menonton. Jangan lupa support terus youtuber anakan seperti kita. Aku sih lebih Masih banyak salam saya, salam Pak kok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.